Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi. Susan ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina. Wa nakhususun ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirra wa nawwara duriha wa nakhususun ila Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ah nggih. Al maqalatur rabi'ah asyrata lan utawi iki iku maqala kang kaping 14, maqala yang ke-14. Dimbabis sulasi. Kang bangsa telu-telu niki nggih. Ruwiya iku den riwayatake, diceritakan anna rajulan setuhune wong lanang mimbani Israila saking Bani Israel iku kharaja metu sapa rajul ila talabil ilmi maring nuntut ilmu. Fa balagha mongko tumeka apa dzalika mengkono anna rajulan min Bani Israila kharaja utawa fa balagha mongko tumeka apa dzalika mengkono kharaja ila talabil ilmi ngoten nggih. Nabiyahum ing nabine Bani Israel alaihi salam. Jadi semua nabi dan rasul itu keturunan Bani Israel. Yang tidak itu hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika Kanjeng Nabi itu diutus, banyak yang tidak percaya karena dianggap kok suloyo. Biasanya Nabi itu saka Bani Israel iki ana wong ngaku nabi saka Arab. Jadi kebanyakan nabi atau hampir bisa dikatakan mayoritas nabi itu adalah keturunan Bani Israel. Jadi suatu ketika diceritakan ada seorang dari Bani Israel ini keluar untuk mencari ilmu, artinya keluar dari negerinya untuk mencari ilmu. Kemudian setelah itu kabar ini sampai kepada nabi mereka atau nabinya orang-orang Israel. Fa ba'atha mongko ngutus sapa nabi ilaihi maring rajul. Fa ata mongko sawan sapa rajul ing nabi alaihi salam. Faqala mongko dawuh sapa nabi alaihi salam lahu marang rasul ay tegese lidzalika maring mengkono-mengkono ar-rajuli rajul ay lidzalika rajuli. Setelah itu kemudian nabi ini, nabi yang dari Bani Israel ini memerintahkan kepada orang lain supaya memanggil rajul itu untuk menghadap. Setelah itu rajul ini sowan kepada Nabi. Kemudian apa? Nabi ini kemudian dawuh ya, berkata kepada si rajul itu, ya fatahe wong nom. Jadi ini si nom niku jenenge fata. Nggih, nek tengene bahasa Arab niku. Mungkin nek tuwa niku syekh. Jadi jenengan diundang syekh aja seneng sik. Sapa ngerti ngundang syekh maknane wong tuwa. Nggih. Wonten sobi, wonten gulam. Nggih, wonten rajul, wonten fata. Nggih, fata iki canom. Ini satemene insun iku aidu. Aidu mituturi sapa insun, bareng pitutur sapa insun ka ing sira. Bithalasi khisalin kelawan telu pira-pira tingkah utawa penggawean.
Fiha kang iku ing dalem salas ilmul awwalina utawi ilmune pira-pira wong kang awal wal akhirin lan ilmune wong-wong kang akhir. Jadi Nabi ini kemudian berkata kepada rajul yang hendak mencari ilmu keluar dari daerahnya, wahai anak muda, saya ingin menasihatimu dengan 3 hal atau 3 perkara, di mana di dalam 3 perkara itu terkandung ilmu orang-orang yang dahulu dan orang-orang yang sekarang. Artinya dengan melakukan 3 perkara itu kamu akan mendapatkan ilmu yang banyak. Jadi gampangane kali Nabi niki didhawuhi ojo metu saka kene. Enggak usah keluar jauh-jauh untuk mendapatkan ilmu. Satu sisi perintahnya seperti itu, tapi di sisi yang lain kita ini diperintahkan oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menuntut ilmu dimanapun, kan ngoten ta. Mestinya ini juga menyesuaikan dengan keadaan. Ayat tegese yakfi nyukupi ka ing sira apa dzalika mengkono-mengkono salasu hisol. Artinya 3 hal kalau itu dilakukan nanti cukup bagimu untuk mendapatkan ilmu. Ya. Suwiji napa? Khauf wedya sapa sira Allah ing Allah. Yang pertama takutlah kamu kepada Allah. Fisiri ing dalam tingkah sepi wal alaniyati lan tingkah terang-terangan. Ayat tegese fi halil khafa ing dalam tingkah samar anin nasi saking menungso wa fi halid dhuhuri lan ing dalam tingkah pertelo indahu mono ing ngarsaning nas. Jadi kalau kamu pengen ilmu yang banyak, maka syaratnya itu yang pertama kamu harus takut kepada Allah Ta'ala, baik dalam keadaan sepi maupun terang-terangan. Ya, jadi syaratnya wong golek ilmu niku nggih kaping pisan niku takwa marang Allah Ta'ala. Ya, mula niku wonten cerita nek menawi Imam Syafi'i niki Imam Syafi'i nggih. Gila itu Imam Syafi'i pintere kaya ngono sik rumangsa bodho. Nek saiki mboten ana wong bondo rumangsa pinter. Imam Syafi'i niku wong pinter tapi rumangsa bodho, masih merasa tidak bisa apa-apa. Padahal diceritakan Imam Syafi'i itu kalau baca kitab itu kanan dibaca kiri ikut. Jadi sing tengen iki diwaca sing kiwa niku melu katut. Nek dhewe kan mboten. Maca bola-bali iku ora paham-paham. Pemene nek wis tuwa-tuwa ngoten nggih, biasanya baca buku itu was masyaallah. Nggih. Mboten dugi-dugi diwaca meneh. Nggih. Mboten paham. Bolan baleni mboten paham. Niku nggih biasa. Nek maca nota gampang paham nggih. Maca nota. Ngitung dit kula niku nek ngitung matematika rada mboten paham kula, tapi nek ngitung duit paham kula. Kan ana wong-wong sing model ngeten niku nggih. Wong kadang orang itu cukup dengan apa namanya? Pegang uang saja sudah bisa menebak iki 100.000, iki 50.000, iki 5.000. Jadi Imam Syafi'i itu ceritakan seperti itu. Jadi kalau baca kitab itu kanan dibaca kirinya ikut. Itu saking ngalime to ngoten niku to. Sudah barang tentu itu diikuti dengan tirakat. Makanya ini salah satu yang disampaikan oleh Nabi itu kepada seseorang yang hendak mencari ilmu, hendaklah takut kepada Allah, dan itu sesuai. Kaya-kayane padha kali apa yang dialami oleh Imam Syafi'i. Itu saja Imam Syafi'i masih mengeluh kepada gurunya. Gurunya Imam Syafi'i itu Imam Malik. Imam Malik itu termasuk ulama yang menulis kitab hadis yang judulnya adalah Muwatta. Kitab Muwatta itu adalah kitab hadis pertama yang ditulis oleh Imam Malik pada abad kedua Hijriyah. Nalikane khalifah niku Umar bin Abdul Aziz. Nah, niki nggih, kitab Muwatta itu kitab pertama yang ditulis dalam hadis. Meskipun dalam kitab Muwatta itu masih bercampur antara hadis, kemudian aqwalus sahabat, perkataan sahabat, perkataan tabi'in dan seterusnya. Nah, Imam Malik ini muridnya Imam Abu Hanifah. Oh, indahnya di situ kan? Jadi Imam Abu Hanifah niku jadi gurune Imam Malik, Imam Malik jadi gurune Imam Syafi'i, Imam Syafi'i niki jadi gurune Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal jadi gurune wong akeh. Tapi pendapatnya masing-masing.
Imam Abu Hanifah dengan Imam Malik itu ya kadang berselisih pendapat. Tapi nggih mboten terus gelut. Beda pendapat itu dulu sudah sejak ada sejak dulu. Ya. Kalau sekarang kan tidak hanya latar belakangnya beda pendapat saja, tapi juga dilatar belakangi oleh beda pendapatan. Misalnya gini gue ngatain, buatan ming beda pendapat, tapi di balik itu ada beda pendapatan. Itu yang menjadikan kisruh niku tengiriku. Lah itu kemudian Imam Syafi'i ini merasa yang seperti tadi saja hafalannya jelek. Makanya kemudian mengubah nazam, membuat nazam atau syair ya. Syakautu ila waqi'i sur al-hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Jadi saya berkeluh kesah kepada Imam Malik. Kenapa kok hafalan saya itu jelek padahal kaya ngene iki sing ngaku elek hafalane. Kemudian apa fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Kemudian guruku menunjukkan atau memberitahu kepadaku agar supaya meninggalkan maksiat. Jadi kalau kita ingin gampang memahami ilmu, ya, utamanya ilmu agama niku nggih, salah satu syaratnya adalah dengan meninggalkan maksiat atau dalam bahasa yang lain adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nih wong niki wis wedi kali pangeran kali Gusti Allah niku wis mesti wae ninggalake maksiat kan ngoten ta. Yang kedua apa wa amsik lan ngekero sapa sira, jaga sapa sira lisanaka ing lisan ira anil khalqi saking makhluk. La tadzkur aja ngucap sapa sira, aja ngomong sapa sira hum ing annas illa kejaba bi khairin kelawan perkara kang apik. Syarat kedua supaya kamu itu memperoleh ilmu, kamu jangan banyak ngomong. Apalagi ngomong hal-hal yang tidak bermanfaat. Ya. Kalau ingin pinter, ora usah kakean ngomong. Ngoten nggih. Kama kaya dene kalu wis dawuh sapa ulama, man utawi sapane wong iku azbala mbujuki sapa man annasa ing menungso. Naholu ngoten nggih. Naholu nun kha lam nggih. Nah kalau mongko padha ngremehaken sapa annas hu ing man. Orang itu kalau berbohong kepada orang lain atau orang itu kalau biasa ngapusi wong iki biasanya terus diremehke wong. Akhirnya napa paling ngapusi. Bener apa niku kadang terus diomongi ngapusi. Nggih. Lah mongko nek wong iki akeh omongin niku biasanya akeh ngapusane. Ya, makanya wonten dawuh, mangke tengene kitab Nasaihul Ibad juga ada itu. Saya enggak tahu itu makalah yang keberapa atau bab yang keberapa dikatakan bahwa orang itu kalau banyak ngomongnya itu biasanya banyak bohong. Pemene kon cerita ngoten wonge seneng cerita wis terus wae ngoten, gak entek-entek wis gak kentekan bahan ngoten ya terus ngapusi. Akhirnya gawe-gawe cerita. Mula tukang cerita itu kalau dalam hadis orang yang senang cerita itu banyak terus kemudian memunculkan hadis-hadis palsu. Jadi termasuk sebab banyaknya beredar hadis palsu itu ketika orang senang cerita. Bisa nek zaman Arab kuno itu orang cerita itu jadi profesi. Jadi profesinya sebagai nopo? Nek wong Indonesia wonten ta niku profesi sebagai pendongeng. Wonten nggih. Nah, Indonesia wonten niku. Wong meneh nek terus dongeng-dongeng iku sing menarik wonten nggih. Ngerti misale rajane seneng dolanan manuk dara, ngoten terus akhire diambaki cerita. Wah ngeten terus. Wong niku nek dolanan manuk dara niku was masyaallah. Mungkin teng akhirat ngaten. Nah, akhirnya ngapusi. Ya. Biasanya orang yang suka menjilat itu kan senang cerita. Akhirnya ceritanya mengada-ngada. Ya, sebenarnya berarti goro niku. Ya. Wanzurlan, lah niki sing abot niki.
Wandur lan ningalono sapa sira khubzaka ing roti ira alladzi takulu kang mangan sapa sira ing khubzaka hatta sehingga yakuna ana ayat tegese hatta yakuna sehingga ana apa al khubz nggih apa roti ayat tegese dalikal khubzu menggono roti iku minal halali saking perkara kang halal. Ini juga menjadi syarat. Kalau kamu ilmunya ingin manfaat, mendapatkan ilmu sebagaimana ulama-ulama terdahulu dan ulama-ulama yang akan datang, maka lihat dulu makananmu. Gampangane ngoten. Misalnya kok panganan niku saking perkara sing halal, fahina idzin mongko ing dalem nalika iki takulu mangan sapa sira ing khubz. Wa illa lamun ora fala takul mongko aja mangan sapa sira ing khubz. Jadi syaratnya supaya ilmu kita ini atau kita ini mudah untuk mendapatkan ilmu, maka makanan yang kita makan harusnya berasal dari makanan-makanan yang halal. Dan ini nyata, Pak. Kemarin kan sempat banyak di medsos itu ada santri belum dewasa, tapi piyambak ini pun hafal kitab hadis. Oke. Ini kan masya Allah nih. Ternyata ketika ditanya orang tuanya, kok bisa panjenengan punya anak secerdas ini? Itu salah satu treatmentnya adalah dia tidak memberi makan sesuatu kecuali benar-benar dari makanan yang halal. Itu salah satu jawaban. Ini kita Jawa Timur. Saat itu pernah dites juga oleh beberapa kiai dan memang bisa menyebutkan hadis-hadis itu. Tidak hanya matannya saja, tapi juga sampai dengan sanadnya. Niku dipatosi wonten niku tenggene YouTube niku. Ini kan luar biasa. Santri desa bocah sinau ning pondok ngoten niku. Tapi hafal hadis. Ini kan hafal cerita nggih. Famtana mongko napa? Menahan diri ngoten nggih. Nyegah sapa al-fata cah nom anil khuruji saking metu ila baladin maring negara akhirin kang dia litolabil ilmi krana nuntut ilmu. Akhirnya dengan nasihat yang diberikan oleh nabinya ini, kemudian anak itu tidak jadi keluar daerah untuk mencari ilmu. Wal maqalatul khamisah azratalan utawi iki iku maqala kang kaping 15 iku ruwiyat den riwayatake apa anna rajulan setuhune wong lanang min Bani Israil saking Bani Israel iku jamaah. Jamaah iki mboten jamaah salat nggih. Jamaah ngumpulake sapa rajul samanina ing 80 apane tabutan petine. Jadi suatu ketika diceritakan ada seorang dari Bani Israel ini mengumpulkan 80 peti. Minal ilmi saking ilmu. Artinya dia mengumpulkan kitab itu saking akeh kitab iki sampai terkumpul 80 peti. Wala halulan utawi keadaane annahu iku satemene rajul iku lam yantafi ora bisa ngalap manfaat sapa rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul. Tapi apa? Kitab yang banyak yang dia punya itu tetap dia tidak bisa mengambil manfaat ilmunya. Fa'auha mongko baring wahyu sapa Allah taala ila nabiyihim maring nabine Bani Israil alaihi salam an tegese an ini dia an tafsiriyah an yang bermakna tafsiriyah kang bangsa menjelaskan ngoten. Kul ngucap sapa sira nabi li hadal jami' maring ikilah wong kang ngumpulake litilkal kutubi maring mengkono-mengkono kitab. Artinya Allah kemudian memberikan wahyu kepada nabinya dengan firman-Nya apa? Sampaikan kepada orang yang banyak mengumpulkan kitab ini. Apa yang disampaikan? Lau jama'ta lamun ngumpulake sapa sira katsiran ing akeh minal ilmi saking ilmu. Lam yanfa mongko ora manfaati apa ilmu ka ing sira illa kejaba antak mala yen to ngamalaken sapa sira bisalasati asya kelawan telu biro-biro perkara. Ya, jadi kamu tidak akan mendapatkan atau bisa memanfaatkan ilmu pengetahuan atau ilmumu itu tidak akan memberi manfaat kepadamu kecuali kalau kamu melaksanakan 3 hal. Yang pertama apa? La tuhib ojo seneng sapa sira ad-dunya ing dunya. Nah niki. Jadi wong niku nek pengen dadi wong alim temenanan niku ora usah kakean mikir dunya. Nggih.
Sikit mlebu sekolah ngono kok terus mikir engko dadi apa. Ora dadi apa-apa. Wis ora usah dipikir, pokoke sinau. Wis yakin mawon kali Allah taala. Nggih, dadi wong alim iki nek kedunyan iki angel nggih. Tapi nggih nek sugih kenging. Ya ana wong pinter niku sugihne memang wis keturunan. Jadi bapak-bapakane sugih. Niku nggih wonten, tapi wonten wong alim niku wis gak sugih blas. Ya. Jadi ini misalnya ana wong alim utawa kiai ngoten niku terus nggawe sarung sing apik sing larang ki aja dicurigai sih. Cok sarung niku mung dimenehi wong liya. Nggih. Ora terus tuku piyambak niku mboten, tapi kadang diparingi hadiah. Saka jamaahe misalnya ngoten. Seperti orang-orang alim di tempat saya di Gresik itu makmur Pak. Soalnya nopo-nopo wis dipenuhi dengan agnia. Jadi riyoyo ngono iku ya sarunge sing apik, sak klambine. Pengin lunga, pengin tindak ngoten niku terus durung ngomong, niku wis ditawani. Mungkin diderekke nggih. Bisa supire sak napa? Sak bensine sak yo bensine wonge, bensine mobile. Untuk kabeh. Nggih. Soale dimulyake nek kiai teng mriko. Mula kula niku gak ada kenalan kiai kalih. Sing setunggal niku wong Jawa Timur, sing sisi wong Jogja. Iki sing Jogja rada ngenes. Sampai guyonane sambat aku ning kene iki masyaallah. Padha-padha wong Gresike tapi tempat berjuangnya berbeda ngoten lho. Aku ning kene iki angel berjuang. Lah piye? Arep lunga ki ya nganggo mobil dhewe. Nek aku ning Gresik ngono ya paling ya ana sing ngeterno. Beda memang. Penghargaan kepada kiai itu berbeda antara satu daerah dengan daerah yang lain. Dan itu nyata memang. Jadi nek misalnya kok jenengan ngerti kiai kok terus mobil apik urung karuan mobil dhewe, kadang mobil wong liya. Lah ming dikon ngeterke kok, napa ming diterke tok wis monggo nggih tak derekke. Ngoten iki mulai ya sik ana salam templek ibarat. Sing ora tapik kiai ya mangkat-mangkat dhewe. La tuhib ojo seneng sapa sira ad-dunya ing donya. Ayat tegese mata'aha ing bondone donya wa zuhrufaha lan pepaese donya. Sebab nek wong alim utawa kiai ngono utawa wong alim nggih iki seneng donya iki wis mboten karu-karuan nggih. Napa-napa hitungane donya. Nggih. Ngaji mawon dadak takon sik. Pira kira-kira? Diundang pengajian iki takon. Tarife sampean menehi pira? Nah, ning ngono bahaya. Gitu. Falaisat mongko ora ana apa donya iku bidaril mukminina, dadi panggonane wong-wong mukmin utawa dadi desane wong mukmin. Karena apa? Dunia ini tidak menjadi tempat tinggalnya orang-orang mukmin. Al-fa'u tawi hurufa iku li ta'lilin duweni faedah ta'lil. Ayat digeseli annaha krana setuhune donya iku laisat ora ana apa donya iku daro jazain. Panggonane piwalisil mukminina kaduwe pira-pira wong mukmin. Fa inna daro thawabi mongko setuhune panggonane wong ganjarane wong mukmin iku al jannatu surga. Karena apa? Hakikatnya tempat kembalinya atau tempat tinggalnya orang mukmin itu adalah surga. Apa terus kiai gak oleh sugih nggih entuk. Tapi kan ojo sampai kedunyan utawa atine gumantung marang dunya. Sebab kok nek atine gumantung marang dunya niku biasanya terus hitung-hitungan. Ya. Mula kan dadi kiai sing aman iki sugih sik. Jadi nek sugih niku gak ngarep-ngarep salam templek. Nggih. Tapi nek kiai kok mboten tapi sugih iki kadang-kadang terus gudone oke. Nggih sasi. Gudone kata. Wala tusahib lan ojo ngancani sapa sira asyaitona ing setan. Piye carane ngancani setan? Iki setan temenanan iki Mas, itu setan sing rupa menungso niki. Mas selamat ya. Bi antutia kelawan anut sapa sira amrahu ing perintahe setan bi mukhalafati amrillahi kelawan nulayani perintahe Allah wa rasulihi lan perintahe rasuli Allah. Jangan kamu berteman dengan setan. Sapa kuwi setan? Yes kabeh makhluk sing mengajak kita untuk
tidak mentaati perintah Allah dan Rasulnya. Kenapa kok kita dilarang untuk menemani setan? Falaisa mongko ora ana apa setan iku birafiqil mukminina, nggih, den kancanine wong-wong mukmin. Tegese li anna syaitana krana setune setan iku laisa ora ana setan iku rafiqon dadi kanca lahum kanggone wong mukmin. Monggo diunjuk sik ben mboten ngantuk. Sing kurang pisang goreng ya. Sekedap malih, Bang. Teng daleme piyambak-piyambak. Monggo diunjuk. Oh, jadi pengen ilmu ini manfaat, okay. Maka ini menjadi amalan yang perlu kita perhatikan. Jadi yang pertama adalah tidak terlalu atau tidak boleh gila terhadap dunia, keedanan dunia. Yang kedua adalah tidak boleh berteman dengan setan, artinya jangan berteman dengan siapapun yang mengajak kita untuk tidak taat kepada perintah Allah dan Rasulnya. Wala tu'dzilan ojo nglarani sapa sira ahadan ing wong suwiji min ibadillah saking biro-biro kawulane Allah taala. Syarat yang ketiga adalah jangan kamu menyakiti seorang pun di antara hamba-hamba Allah taala. Karena apa? Falaisa mongko ora ana apa nglarani iku bi khirfatil mukminina kelawan penggaweane biro-biro wong mukmin. Ya. Jadi kita ini tidak boleh kemudian menyakiti orang lain supaya ilmu kita manfaat. Sebab apa? Karena menyakiti orang lain itu tidak termasuk perbuatan orang mukmin. Nggih. Lan saiki kok ana wong tukang ngaji tapi senenane mencaci maki orang lain. Lah niku ya berarti nyalai. Ngelek-ngelek wong, nesu-nesu, ngaji kok nesu-nesu. Nggih. Tapi jamaah akeh, yo jamaah padha dene seneng nesu. Jenenge napa botol ketemu tutupe. Nggih ta? Nggih. Padahal nek wong niku kok alim temenanan, ilmune manfaat. Nggih. Niku wau. Syaratnya adalah tidak boleh menyakiti seorang pun dari hamba Allah Subhanahu wa taala. Kenapa li annal idaa? Ayat tegese li annal idaa krana gawe lara utawa nglarani wong liya iku laisa ora ana apa ida iku sunatahum penggaweane al mukminin. Karena apa? Menyakiti orang lain itu tidak termasuk perbuatan orang mukmin. Ya, jadi niki kudu digatekne temenanan yang seperti ini ya. Ya Allah, sampai orang kula pun nate cerita kula niku gadah sederek sampun almarhum niku nggih. Senom hafal Quran, nggih alim. Itu saking halusnya niku nek menawi bar ngomong bar cerita niku njaluk ngapura Mas. Padahal ya gak salah. Misalnya cerita kali kula ngobrol ngoten wis rampung. Pernah adik niku nggih. Mas Hasan kula nyuwun ngapunten nggih saestu kula nyuwun ngapunten. Kaya wong arep pamitan niku sih. Niku masyaallah kula jadi wedi dhewe kula kadang-kadang wedi. Iki ana apa to? Padahal nggih mboten salah. Ternyata sama siapapun. Kali sedulur-sedulur kabeh iku senengane njaluk ngapura. Nek bar ngomong ini mesti njaluk ngapura. Ya bisa jadi karena itu dia mengetahui bahwa konsekuensinya berat ketika orang itu punya salah kepada orang lain. Beda dengan punya salah dengan Allah Ta'ala. Ini salah kali Allah Ta'ala itu taubat rampung. Istighfar, mboten baleni.
nyesel ini pun rampung di ngabur kali Allah Ta'ala. Tapi nek karo menungso iki masyaallah njaluk ngabur iki angele ra karu-karuan. Mula dhewe niki kudu ngati-ngati nek nalikane muamalah kali sepodo-podo. Bermuamalah dengan sesama itu kita harus hati-hati. Sebab salah-salah nanti kita justru gagal masuk surga tanpa hisab karena punya tanggungan salah terhadap orang lain. Sing ngati-ngati saestu. Muamalah kekancan nggih seserawungan karo wong kali tiyang niku kudu sing ngati-ngati. Wal maqalatu sadisa asyrata lan utawi iki iku maqalah kang kaping 16 iku an Abi Sulaiman Ad-Darani. Saking Abu Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wadaron lan utawi jeneng Daron iku qaryatun desa mingkura Dimaskin saking mingkura Dimasko nggih. Saking desa Damaskus. Mata kang sedo sapa Abi Sulaiman Ad-Darani sanata sa'asrota ing dalem taun 15 wa mi'ataini lan 200. Jadi Abu Sulaiman Ad-Darani jenenge Abu Sulaiman Ad-Darani. Jeneng asli niku Abdurrahman bin Atiyah. Atiyah niku jeneng wedok. Nek teng Indonesia wingkinge niku wedok apa lanang? Niki jeneng wedok, niki Atiyah teng mriki jeneng lanang. Maksud kula ngoten. Nek Atiyah teng mriki jeneng lanang, tapi nek biasane teng Indonesia nek wonten niku wedok nggih. Hasan lanang, nek Hasanah wedok. Nggih. Sapa meneh? Nggih. Kula dhisik iki dhewe kanca lanang jenenge Zubaidah. Lho nggih, lho niku memang lanang kok. Jeneng Arab lanang niku. Cuman Zubaidah. Ngertine wong wedok. Nggih. Atiyah niku jeneng lanang. Ngoten. Tapi nek teng Indonesia kadang cak terus ngertine wedok niku. Soale ana Tapi nek sekarang ini sudah mulai jarang nama perempuan Islam atau muslimah ngoten terus ngangge nggih. Saniki iki jenenge aneh-aneh niku sing. Nggih. Oh nggih. Jadi sing ngeten-ngeten iki memang mboten mesti nggih. Wong kula iki kadang nate kebingungan soalnya ketika absen ngoten niku pas mulang ngoten nggih. Iki teng absen jenenge Slamet. Tak kira lanang. Tak goleki, Slamet. Gak ono sing jawab. Slamet. Bar niku wonten cah wedok, saya, Mbak. Oh iya. Kula mboten penak to tak kira iki. Lho tenan niku jeneng Jawa kan ngoten niku. Lho mboten. Mboten niki saes niki contoh. Nggih. Niki contoh. Maksudnya kan gak mesti ngoten, gak mesti. Jeneng kok sakarepe sing jenenge. Ngene gua ana wong jenenge Badawi. Dikirane jeneng Arab. Baidawi ngoten. Ternyata mboten jeneng Jawa. Soale lahire pas bodoh. Pas bodoh terus akhirnya dijenengi Badawi. Ngoten. Biasane kan ngoten tok. Jadi jeneng-jeneng Jawa kula iki jane pengin jenenge anak kula niku riyen niku jeneng Jawa, pingine ngoten. Jenenge Gatotkaca apa sapa ngono kan ketok keren apa Werkudara. Ngono apik to nggih. Jenengmu sapa? Werkudara. Waduh lah kan. Kan gagah ngoten nggih. Nggih. Muhammad Werkudara. Nah, keren. Ya Mas. Nggih. Hah? Arab Jawa. Mboten tahu apa. Ya mengki nek tengah akhirat diundang Werkudara kan keren. Nggih. Tapi nggih delok wonge. Dia anak jenenge Bima. Bocah cilik. Ora pantes. Jadi bocah gedhi jenenge Bima. Ngoten. Jadi jenenge iki memang wonten senine, Pak. Nggih. Jenengane jenenge putrane piyambak-piyambak nggih. Napa njaluk ning gone wong liya ngoten. Piyambak-piyambak. Wis berarti keren jenengan. Ya. Saniki golek jeneng sing beda ya angel. Nggih, angel.
Kula niku anggere ditekani tiyang nembe gadah anak niku njaluk jeneng kula mumet sik. Duh. Wis piye saiki anakmu piye? Kula ngoten tanglet biasa niku lho. Lahire kapan? Nggih, jam pira? Ngoten. Lah pingine jeneng Islam apa Jawa? Nggih pingine sing Islam. Lah pengarep-arepe napa? Nggih pingine ngaten. Nembe goleke jeneng. Ngoten. Ya alhamdulillah kata sing cocok. Kula pingine sing rada ke Inggris-Inggrisan tapi duweni makna Arab. Ya wis jenenge Robert. Oh, Robert iki kan bahasa Arab ya Robert. Lho nggih. Wonten malih njaluk jeneng. Jenenge kiai atau ulama wae ya, nggih. Tapi pingine nggih niku mungkin nek ning ndang niku kira-kira kaya wong London niku sih, Pak. Siap. Yen jawab iki lho ngoten nggih. Mengke 3 dina ngriki malih nggih. Dasar ngoten ta. Lho nggih, maksudnya 3 dina kan ben siap-siap ngoten nggih. Le dugi kan ben siap-siap. Ngrikone kan nggih siap-siap to. Nah, dugi, sesuk sinten jenenge? Ya, jenenge Ali Sibromalusi. Utawa wonten sing ngomong Ali Sibromalisi. Lah mengke ling undang Bram. Keren betul. Keren no, jenenge Bram. Jenenge Ali Sibromalisi ling undang Bram. Timbang jenenge Tommy tapi dawane Tommy Jan. Balik Jawa jenenge. Lah itu ternyata butuh seni. Nggih jenenge iki butuh seni. Ya, kula lek jenenge anak kula niku nggih kesuwen niku. Mikire duwawa iki jenenge sapa ngoten. Nggih. Ajeng kula jenenge Husain kok wis akeh. Engko jenenge Husain undangane Uceng. Gitu. Niki lho. Wah mikire dawa niku sing kira-kira mboten enten sing madani. Nggih, ngono niku masyaallah sebelum anak itu lahir kula damel pilihan nama itu banyak sekali. Sing lanang ya sing wedok. Iya, lanang iki nek wedok iki metu meneh ide iki sing lanang iki wedok iki sampai mumet kula. Sampai mumet. Akhire krana Mbak Yune niku awalane FKB ya iki akhire melok F. Dan ini yang menurut saya koyo-koyonya sampai dengan saat ini nggak ada yang menyamai. Yang lanang iki jenenge Fadaukas. Niku gak ono sing gak ono sing nyamai kuwi sapa Fadaukas iki maknane napa rahasia iki. Tapi nek muwafaqin niku rada ana muwafaq, ana muwafiq ini kan. Fadaukas iki pas kula jenenge ngoten ku kata sing WA iki maknane apa? Kula nulisi RHS. Apa rahasia? Dan niku ono sing iseng golek iki maknane kendel, nomor kali ini iso maknane macan. Itu kan medeni to, macan no, gitu. Macam-macam diblok. Gitu loh. Jadi tapi itu menyesuaikan dengan harapan kan? Pinginnya apa? Pinginnya apa? Jadi jenengi bocah niku nek saged nggih memang tiyang sepahe piyambak karena yang tahu karep niku kan nggih tiyang sepahe to mboten wong liya to. Tapi ya jangan terus kemudian asal-asalan. Kalau menamakan asal-asalan niku kan biasanya wong dhisik-dhisik iki pokoke nemune apa dijenengi. Jenengi nar. Yo nek nar kuwi kan kok nek Arab kan artine neraka utawa geni. Jenengi Farjia, lu Farji malah kan. Ya, kudu ngati-ngati. Jadi tapi juga undangan atau cara kita memanggil itu juga penting. Ada orang namanya bagus, Nurudzolam. Apik nama betul. Apik. Artinya kan cahaya kegelapan. Undangan idzolam. Wah, koyo dewa kegelapan nih. Wah, nggih. Ana sing ngaten niku. Jadi Nurudzolam.
ngundang dolam. Wah dadine peweteng, akhirnya nakal bocah. Gitu. Coba nek diundang nur, wah bercahaya. Wis ireng nakal sisan wis. Pas berarti jenenge dolam. Ngoten. Dadi kudu ngati-ngati. Nek teng Jawa niku biasane akeh Abdul ngoten nggih. Abdul Ghaffar. Undangane ming Dul. Abdul Qadir jenengane Dul ngoten nggih. Tapi ya gak apa-apa sih wong apik, cuman cara memanggil ini menjadi perlu untuk difikirkan biar anak itu ndak minder. Ya. Nek jenengan gawe jeneng anak kok sampai huruf akhir. Abjad Z niku le diabsen mesake, Pak. Nunggu suwi kok. Kan ning absen biasanya mulai A to nggih. Nunggu Z iki suwi banget. Nggih. Terus nggih kadang apes. Apese napa? Guru niku biasa lek ngongkon nek mboten dhuwur misal. Nggih. Jadi kira-kira golek jenenge sing kira-kira absen tengah-tengah. Ben rada selamat. Oh ngoten nggih wal maqalatus sadisah. Monggo nek menawi wonten ingkang ajeng dipun tangletaken. Lah kalau orang Arab itu namanya singkat-singkat, Pak. Muhammad, Ahmad, Salman, Sulaiman. Ya. Tapi bednya ini yang banyak. Iya. Saking singkatnya nama itu sehingga banyak yang sama, sehingga perlu disebutkan binnya, bapaknya itu. Itu saja masih ada yang sama, sehingga disebutkan kakeknya. Itu saja ada yang sama, sehingga disebutkan dia ini asalnya dari mana. Kalau dalam perawi-perawi hadis itu enten kitab jenenge Asmaul Rijal, nama-nama perawi. Itu jenenge Ibrahim niku sampai 30 wong luweh. Jenenge Ibrahim kabeh. Nah, ini kan gawe mumet to. Mula bapake bine sapa? Lho ternyata bine iki Muhammad. Padha kabeh. Lah kira-kira simbahe sapa? Nah, teng Indonesia jarang, soalnya jenenge wis dawa. Nama orang Indonesia sekarang itu paling tidak terdiri dari 3 suku kata. Gitu? Jenenge dawa-dawa saniki. Nah, itu apa nama? Jadi penting, nama niku penting. Sebab nama itu kadang-kadang dimaksudkan oleh orang tua yang memberikan nama sebagai doa. Monggo mbok menawi wonten sing ajeng ditangletke. Mas Slamet biasanya cok tanglet ini. Monggo. Sampun? Mboten ana sing tangletke? Alhamdulillah. Kula seneng nek gak ana sing takon. Nggih, maknane kan luwih cepet rampung nggih. Monggo saran-saran kita tutup pengawasan wonten dalu menika kanthi waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nastaudika ma 'allamtana fardud ilaina indah diyajina ilaih. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nyuwun ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.